Mulai toko Subrian iki teko ning dadi apa iki ora perlu nih. Paling kau Sijai. Pengen urus kekuasaan itu karo ning dadi apa ya. kali aja. Iya. Jadi lawan iki adem-adem. Wong Sumberan suaranya kali antar-antar yo. Tegias loh. Paling kan ana durian iki yo. Tegias oleh olahragane oleh. Jare kok dia pola kan ngayau ning dadi apa wong wayu larene. Iya. Iya. Ana dian. Iya. Ngomong sakana apa? Kali aja. Ya. Ngono ya. Iya. Dia niki ayune sak desa Daman. Iya. Ya. Sore kau ditarik nang Taman Gabah. Allahumma sholli ala Muhammad. Wis padang dalane sing ana rintangan alangan wis buka. Muga-muga paring ana langgeng jodohane lare pengantin lurung lan wadon.